Bismillahirrahmanirrahim. Terusakan pengawasan kitab Tubabul Hadis halaman 16. Babul al-babur rabi. Terus lagi. Fi fadilatis sholati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus lagi. Ini gue. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babur rabi. Al-babur tawi. Al-babur tawi bab ar-rabi utang kaping papat. Bab yang keempat, iku fi fadilati sholati tetep ing dalam nerangaken keutamaane maca sholawat. Boten sholat iki boten maca sholawat. Fi fadilati sholati tetep ing iku fi fadilati sholati tetep ing dalam nerangaken keutamaane maca sholawat. Alan nabi maca salawat alan nabi ing atase kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki berarti ketua sehari ini. Iya, laras lah. Alhamdulillah. Ojo dikit lah, tiket ora bisa. Ini penting sangat nih, salawat nih. Penting sangat. Jadi sholat tengriki kan sholat itu sholat bagi sholat secara bahasa artinya dongo. Di sholawat ini berarti artinya ya dongo artinya ini. Maca sholawat berarti dongaken datang kanjeng Nabi Muhammad. Biasanya kan sholat biasanya kan ngeten. Biasanya ini artinya kan as-sholat utawi tambahi rahmat takdim. Lah ngoten nggih ya. Adane ya rada anu niku. As-sholawatu ta pira-pira tambahi rahmat takdim. Jane lho nggih, jadi kalimat niki niku dimaknai bahasa Arab juga. Rahmat ing bahasa Arab, takdim ya bahasa Arab. Kiai-kiai nek manani lho ngoten. Allah sama salawat ya. Allahumma do Allah, sholli mugi-mugi paring tambah rahmat takdim Tuhan. Niku artinya niku lho, maksud kula salat niku diarteni tambahi rahmat takdim. Padahal rahmat iki ya bahasa Arab, takdim ya bahasa Mbok ya apa iki? Jawane apa kira-kira nggih ya? Selawat kira-kira jawane niku napa? Rahmat takdim rahmat ya rahmat ya. Anak welasane Gusti Allah. Takdim berarti nggih kemuliaane Gusti Allah. Muga-muga kasarane omong, muga-muga Gusti Allah nambahi nang Nabi Muhammad, nambahi welase nang Nabi Muhammad dan nambahi mulyaaken dateng Nabi Muhammad. Dengan maca salawat juga Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu kira-kira manane kira-kira ya Allah jenengan tambahi rahmat dateng Nabi Muhammad dan napa namine kemuliaan dateng Nabi Muhammad. Salawat itu penting sangat karena perintah nak Quran sing garai. Garai niku nas Quran. Bolak-balik diwaos niku innallaha malaikatahu ya yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Niki ketua sehari jelas hafal niku ayat niku ya. Ya. Innallaha malaikatahu niku lho. Kiai ini biasa nerangaken ngeten biasa teng ayat niku. Lah iya. Gusti Allah ini ketika memerintah hambane umat ngengken sholat, ini Gusti Allah mboten sholat. Ngengken hambane poso, Gusti Allah nggih mboten poso. Mosok Gusti Allah sholat ngene jukar jungkir. Itu apa mboten ya. Gusti Allah ngengken zakat, Gusti Allah nggih mboten ya. Mboten, tapi ketika Gusti Allah niki perintah mau sholawat dhateng Nabi Muhammad, Gusti Allah niku nggih mau sholawat dhateng Nabi Muhammad. Ini gitu. Makanya sholawat itu luar biasa. Mau sholawat dan Nabi Muhammad itu Gusti Allah dewi. Ini gitu ya.
Gusti Allah dhewe niku maca selawat dhateng Nabi Muhammad. Makanya ono umat Nabi kok gak gelem maca selawat. Tapi nek pokoke sembayang pasti maca selawat, pasti. Ono mau umat Nabi kok gak gelem maca selawat. Kebangetan. Gusti Allah dhewe, padahal Gusti Allah lho nggih. Niku lho maca selawat dhateng Nabi Muhammad. Niku lho innallaha sak temene Gusti Allah. Innallaha wa malaikatahu lan sak temene pira-pira malaikat Gusti Allah. Innallaha iku yusholluna padha maca selawat sapa Allah lan malaikat. Tuh jelas-jelas. Quran lho niki. Niki mboten hadis lho niki. Niki Quran. Saking keren Nabi Muhammad niku lho. Saking keren Nabi Muhammad itu Gusti Allah sampai maca selawat dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Niki perintah Gusti Allah satu-satunya sing Gusti Allah nggih nderek jalanaken ngaten ngoten. Niku nggih maca selawat niki. Makanya terus ya ayyuhalladzina amanu he eling-eling wong sing padha iman selu ngoten nggih ya. Ya lan amanu selu padha maca selawat sira kabeh nggih ya. Selu alaihi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Selu alaihi wasallimu lan padha maca salam ulo salam sira kabeh. Tasliman kelawan ulo salam kenapa? Makanya wonten sesanjang redaksi ini solawat itu sing paling sae nggih wonten kata-kata solawat, wonten kata-kata salam. Karena redaksi ini Quran sallu alaihi wasallimu taslima. Wonten solawat dan salam. Wonten sing berpendapat wonten. Oke, saya makanya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Niki kula mukadimah. Mboten napa-napa nggih. Mboten langsung ya. Kalau mukadimah. Ini saking pentingnya sholawat. Jadi artinya ngoten, sholawat niku panjenengan mau sholawat. Napa? Biasanya mau sholawat napa? Pak Ketua Ketum Izari. Biasa sing Pak Ketum. Ayo, enggak kula tanggal itu. Biasa sing digremeng-gremengno sholawat niku lho, jenengan biasanya napa? Lah apa sih cak inam niku? Mboten nih. Biasanya kan tiang niku nganggur-nganggur gremeng-gremeng kira maca selawat sak metune kan nggih ya. Nggih, biasanya apa biasanya Pak Ketua? Gini gua pokoknya sholawat artinya ngoten niku nggih. So adi sholawat niku artinya niku tambah biasa kiai ki namane tambahe rahmat ta'din ngoten nggih. As-sholatu utawi tambahe rahmat ta'din. Rahmat ta'din berarti arti manane bahasa Arab. Rahmat ta'din. Rahmat nggih. Welas asih Gusti Allah, ta'din niku kemuliaane Gusti Allah. Ketika kasaran ngomong ketika kita niki maca sholawat dhateng Nabi Muhammad, berarti kita niki nyuwunaken teng Gusti Allah, nyuwunaken tambahe welas asih Gusti Allah, tambahe apa wau? Kemuliaan dia dateng Nabi Muhammad niku. Luar biasa nih sholawat nih. Jenengan nek maos kitab-kitab tareh, Nabi Muhammad niku Nabi Adam niku mahar niku maca selawat dateng. Jadi Nabi Adam teng surga niku nggih ya. Teng surga niku ketika didadekaken Gus. Niki ngomong black nggih niki nggih. Tareh kula maca saka Mas Tareh lho nggih. Kula mau Tareh lho. San percaya gak goblok, gak percaya gak karep sampean lho. Nggih ya. Niku, nanti ketika Gusti Allah ndamel jadi wonten prosesnya lama. Gusti Allah ndamel napa namanya ndamel Nabi Adam ini prosesnya lama. Jadi nek tak kita awal, juga lemai barangnya sing kesuwen niku kedawan ceritane ya. Jadi ketika Nabi Adam niku pun napa namanya pun dicipta kalian Gusti Allah. Niku kan manggen ning surga.
Tadi dipangkinaken untuk surga Nabi Adam ini. Kelap ketika roh pun di Nabi Adam itu mboten langsung ketika pun dados jasad niki ya. Jasad pun dados niku mboten langsung ditiup roh, mboten. Dibarakan pirang-pirang tahun. Wonten jasad Nabi Adam dibarakan pirang-pirang tahun letak nang surga niku. Pirang-pirang tahun. Bahan bagune saking lemah, bahan bagune saking lemah. Nek kula ceritakan kita awal kedawan. Nah niki ketika disebulaken roh teng Nabi Adam niku langsung saged sing asale nek gletak tok Nabi Adam langsung napa namine saged bergerak macam-macam. Jadi sing gare obah jasate menungso niku roh. Roh kok sampai roh kok makane roh aja sampai ucul sik ya. Roh kok sampai ucul ya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun pisan. Nggih ya. Kan iki aja usul kan ini ya. Aja usul sik. Jadi sing garai jasad niki kok urip niku mergi wonten ruh ini. Kita Nabi Adam niku pun diparingi ruh, Nabi Adam jenggelek ya. Niku tangi urip dhewe nang surga. Kelap-kelep tok pijaran gak enak ngene sawangane. Lah niku baru Nabi Adam ditamelaken Siti Hawa. Terus griya ditugelno. Pakai Nabi Hawa ini pokoknya Nabi Hawa. Ibu Hawa niku diciptakan dari Nabi Adam. Kirangan saking tulang rusuk kira nopo lah. Pokoknya dicuwilaken saking Nabi Adam rupa Ibu Hawa. Lah niki ketika tangi tur moro-moro nang pinggir ana. Iya, jembleng greng Ibu Hawa niku wayu lho nggih. Nggih. Nggih, lho Nabi, makanya Nabi Adam Nabi Adam niku menungso sing mboten nate mengalami masa kanak-kanak, mboten nate. Ibu Hawa nggih mboten nate, langsung gede. Niki, makanya Nabi Adam niku masa kecil kurang bahagia ngoten. Ya kata masa kecil Nabi Adam niku. Ibu Hawa bareng niku. Ini ketika badhe demok Ibu Hawa wonten peringatan yang bisa kok oleh ditemok. Kamu kudu rabi lah hari niki pas kawine Ibu Hawa kalian Nabi Adam niku maca selawat dateng Nabi Muhammad. Loh, padahal ngapunten. Padahal Nabi Muhammad kok lahir, ya. Nggih. Bapaknya kok sandonya juga orang sing lahir niku padahal, ya. Niku saking luar biasa Nabi Muhammad dan Nabi Muhammad ini pilihannya pilih ini ya. Makanya tawasul niku, kalau nak cerios tawasul niku, tawasul dan tiang-tiang Yahudi teng Madinah niku. Sadarane Nabi Muhammad diutus niku, dari Muhammad diutus. Niku tiang-tiang Yahudi niku ketika perang niku mesti tawasule kalih Nabi Muhammad. Nabi akhir zaman. Supados perang diparingi kemenangan. Itu yang Yahudi. Jadi tradisi tawasul ini sebenarnya bukan hanya tradisi Islam. Dari dulu dari dulu niku apa namanya ke zaman sadurunge ono Islam niku pun wonten istilah tawasul. Yang Yahudi ini makanya tiang-tiang penduduk Madinah niku ketika kepireng wonten Nabi akhir zaman dan Nabi Muhammad teng Mekah niku bergegas cepetan tiang-tiang penduduk Madinah suku Aus kalau suku Khosrot niku bergegas disi teng Mekah supados boten kalah kali tiang Yahudi. Ketika kepireng wonten Nabi teng Mekah tiang mendeklarasikan sebagai Nabi akhir zaman tiang-tiang Madinah niku age-age mlebu Islam. Salah satunya kenapa tiang Madinah niku imane dhateng Nabi Muhammad luar biasa. Ini mergone tiang Madinah itu sering kepireng namine Nabi akhir zaman saking sinten? Saking tiang Yahudi. Ngoten. Jadi niki Nabi Muhammad dereng lahir niku jenenge pun saged digawe jimat apa istilah ngoten niku ya. Digawe nanti nek perang kacang kalah nyebut jenenge Nabi Muhammad. Ada tawasul datang Nabi Muhammad. Niki diakui loh niki kalian tiang-tiang Yahudi. Nabi Muhammad niku
sakit disuwuni tawasul nggih pertolongan donga njalukno nang Gusti Allah nggih supados Nabi Muhammad njalukaken teng Gusti Allah niku sadurunge lahir nggih sampai sedo sugenge mantun sedo niku bukti katasannya Nabi Muhammad dereng lahir malaikat wonten sing tawasul dhateng Nabi Muhammad malaikat niku malaikat wonten sing tawasul dhateng Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad durung lahir pun dijaluin tolong nyuwunaken teng Gusti Allah supados urusan niki teh sugenge napa malih sugenge. Ketika Nabi Muhammad dilahirkan dan di masa hidupnya bolak-balik Nabi Muhammad itu. Nggih, bolak-balik tiyang ngasarane wonten njaluk tolong dateng Nabi Muhammad sing paling fenomenal. Jarang aja nih cerita niki. Jadi wonten suku apa namanya? Suku Mudar. Di teng Mekah, teng Arab niki wonten suku Mudar niki dereng mlebet Islam. Iku saking gak seneng kali Nabi Muhammad itu ngenyak Nabi Muhammad luar biasa. Biasanya Nabi Muhammad itu biasanya nek dinyek kali wong ning biasanya niku mboten bales biasanya. Mboten direken ngoten niku lho biasanya niku. Ya lah, niki ketepaan suku Mudor niki, ketepaan Nabi Muhammad niku ketika di napa namine dicaci maki macam-macam Nabi Muhammad niku ndongaaken napa istilah ngoten niku. Di Sabtu dipasutaken nggih dipasutaken. Allah menjal sinnihin kasinni Yusuf. Jadi dungane Muhammad, ya Allah jenengan dadosaken tahun-tahune suku Mudor niki seperti halnya tahun-tahune umat Nabi Yusuf paceklik pitung tenanan Nabi Muhammad ya. Nabi Muhammad nek ndonga pasti dikabulkan. Wis pasti Nabi Muhammad itu. Mergo apa tiyang kemarin Gusti Allah ya. Nggih. Nabi Muhammad ndonga niku terjadi paceklik selama 7 tahun teng suku Mudor nih. Sampai mboten enten panganan maju, mboten sampai tiang sing gagah-gagah dadi lemas lunglai ya. Arek bayi mboten enten panganan sak liyane panganan pandolan niku sak paling enten mriki nggih kados adi tanaman sing wonten teng padang pasir niku. Sing mboten eco ngasarane niku. Mboten enten jagung, mboten enten gandum, mboten enten panganan. Bayi-bayi niku jerit-jerit mergo susune mbone gak ngetokno susu. Niku akhirnya setelah 7 tahun niku pimpinane moro teng Madinah, moro teng Nabi Muhammad. Niku terus kemudian apa namine ngelem Nabi Muhammad damel syair tuwa panjang niku kata-katane niku luar biasa. Kata-katane ya Allah, kata-katane niku farhamni kata-katane niku rahmatilah aku. Kan Nabi Muhammad loh niki. Kalau Nabi Muhammad ketika Nabi Muhammad disambati diciriosi keadaane suku Mudor sing niku wau nggih mboten enten panganan pun pirang-pirang tahun akeh wong mati akeh wong arek bayi sing gak iso nyusu arek nom-nom arek wedok nom-nom sing ayu dadi pucet kabeh wong kuat-kuat yo dadi lemes kabeh mergo gak ono panganan niku Nabi Muhammad ketika wonten rombongan saking Mudor moro niku wau nyebutaken keadaane nyuwun ngapura dengan Nabi Muhammad. Niku Nabi Muhammad tasik ngangkat asta donga niki. Astane dereng mudhun Nabi Muhammad niki. Teng mriku pun udan. Kayane saiki kayane entek wong model-model ngene iki. Jadi njaluk Nabi Muhammad itu ndongakno suku Mudor ben udan. Niku astane Nabi Muhammad dereng didoaken niku teng mriku sampun udan. Ngono iku bolak-balik Nabi Muhammad ngeten iki. Menyana nek mau tare, bolak-balik Nabi Muhammad niku disuwuni ngeten iki wis. Nggih ya napa ya malaikat nggih gopo lah. Nggih lho Nabi Muhammad kekasih Gusti Allah. Gusti Allah. Makane niki sampai wonten ulama niku sing napa namine sing sanjang ngeten. Adi sinten sing boten gadah guru niku fasalawatu sayku. Kayak jane lah. Nek jenengan mboten rumangsa mboten gadah guru niku
sholawat niku saged kasaran ibadah sholawat niku bisa dijadikan seorang guru. Kasarane ngomong sing akeh maca selamat. Insyaallah. Selawat ini penting sangat selawat ini. Karena kita nih lho ngandalaken napa? Awak dhewe niki lho ngandalaken napa? Nggih ya. Ngandalaken napa sih? Sembayang ngalah wis ngono-ngono wae nggih ya. Poso ya ngono-ngono wae nggih ya. Nggih, saya itu niku nggih ngandalaken Nabi Muhammad, dadi tolong ya nyuwun teng Gusti Allah ben parek ben dikenal kali Nabi Muhammad. Ben dikenal kali Nabi Muhammad. Nggih, tiyang nek sering maca selawat, dia bisa Allah dikenal kali Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Bukhari. Sopan Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh man shalla alaiya. Man utawi sapane wong iku sholat maca sholawat sapa man alaiya ing atase ingsun wahidatan kelawan kaping sepisan sholat mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah. Sholat mongko paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man asyra paring rahmat asron kelawan kaping 10 lho. Sapa wong sing gelem maca selawat nang Nabi Muhammad pisan niku dibales Gusti Allah ping 10 pisan lho niki. Makanya pun kata-kata begini maca selawat niki. Maca selawat 100 berarti kan balasannya saya 10 kali lipat. Jadi sinten kemawon kok turun maca selawat dhateng Nabi Muhammad ping pisan niku sing bales Gusti Allah niki. Sing bales Gusti Allah adi selawat Gusti Allah dhateng menungso niku rahmat artine. Nggih. Adi nek ana Gusti Allah memberikan selawat dhateng menungso berarti niku rahmat saking Gusti Allah. Maca salat ping pisan dibales Gusti Allah ping 10. Sing bales Gusti Allah langsung niki. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man shalla alayya man utawi satane wong iku shalla maca selawat sapa man alayya ing atase ingsun alfa marrotin kelawan 1000 ambalan kok 1000 ya alfa marrotin kelawan 1000 ambalan lam yamut mongko ora bakal mati sapa man hatta yubasyaro lahu bil jannah hatta yubasyaro hingga den paringi bebunga sapa lahu maring man bil jannati kelawan suwarga sapa sing gelem maca selawat ping 1000 ya ping 1000 dhek enggak bakal mati kecuali mendapatkan kabar gembira busur surga. Luar biasa. 1000 tapi ini berat rek 1000. 1000 nggih. 1000 nggih. Karena ngeten, jadi amal niku biasa zikir niku biasa dihitung akeh. 1000 niku pun dihitung kata. Ade adenal kamal istilah adenal kamal niku 300. Jenengan niku kok mau selawat ping 300, Mas. Bakatnya boten selawat mawon. Dikir napa mawon kok ping 300. Niku pun melebet teng kata. Melebet teng diarani dikir sing kata. Tadi kata sing minimal adenal kamal istilah. Nggih, minimalis. Kata tapi sing minimalis. Tapi nek 1000 niku pun kata sing kamal tenanan. Jadi kan karena teng Quran niku wonten udzurullaha dzikron kasira, nggih ya.
ilingo awakmu kabeh nang Gusti Allah kelawan dikira sira kabeh nang Gusti Allah dikron kasira kelawan dikir sing sakit. Karena zikir niki wonten perintah memperbanyak di dikir sing akeh. Nah niku wau hitung-hitungane ngoten niku wau. Nek jare Imam Ghazali wis sampean zikir ping 300 niku pun diarani kata. Pun diarani kasiron, tapi kasiron sing minimalis. Oh, nah istilah kasiron minimalis gue. Kasiron sing paling didik, akeh sing paling didik apa ya? Akeh tapi sing paling diri. Tapi nek sewu jenengan zikir pun sampai shollallahu alaihi Muhammad shollallahu ping sewu niku pun mlebet kasiron tenan tenanan. Ngoten lho nggih ya. Kani